Bala ilaha ilaha ala ha ilaha ilaha lakbar. Diklok isan yang kuno isan barangnya. Ha ilaha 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 Allah lakbar. Wah, ternyata iso jua maya. Ingin ya tak. Ini aku ini untuk pasien. Penarikan pusaka. Penarikan keris. Lah kerisnya wujudnya ya iki. Lah mengko. Nek abah lawu teko kene jaluk pembuktian penarikan pusaka iki engko keris iki engko uncalno. Dadi seakan-akan engko narik pusaka kerisnya mbok uncalin terus tak cekel. Paham toh? Paham. Oh lah, wis anu Gus. Lah terus anu jaluk penarikan kuwi kira-kira biayane piro engko? Lah saiki terus saiki yo rugi ngene. Perjanjiannya karo aku ini penarikan keris utawa pusaka ini selawe juta. Awak ini kan butuhnya kan boleh duit. Sing penting awak iso untuk duit. Perkara pusaka kuwi piye wujude, sing penting awak untuk duit. Lah keris iki yo sing kutuku yo gur turut nggon pasar-pasar kuwi. Ning anu Gus. Lawe juta wingo kira-kira wis awak iki wis iso mlaku kok aku lho anu urusan kuwi akeh Gus Iwan. Yo iki age awal-awal wong nek ditare akeh kan ra gelem. Malah awake ora entuk pangan. Lawe juta iki wis deal lah mengko sing penting awake iso mlaku sik. Iya iya iya. Perkara urusan utawa tanggungan wingo nek awake iki engko wis viral wis kondang karek ngomong toh apa 100 juta nah kok misale ngene wae Gus kok yen enek neh to enek sing kon narike apa kuwi pring petuk apa sing kon narike merah delima apa kuwi luwih akeh wae Gus iya engko digawekne kuwi gampang urusan sing penting awake kan duit urusane kok ngono wae sing penting kok awake iki entuk duit kena nggih mlaku sik lah perkara sing keri-keri wingko gue urusannya lah gampang loh lah. Yo, yang penting awake iso mbuktekke utawa iso anu pesenane abah lawu wisik ngono wae. Nah, pesenane wong nek awake ngapusi ngono bareng kene ora apa-apa. Iya, ora apa-apa ngapusi sing trae ora apa-apa. Ngapusi kanggo urip. Iya. Yang penting ki awake iki iso mlaku sik gawe dalan. Iya. Paham to karep, Bu? Nah, pusakane kok iki kaya monggo mau. Oh, yen abah lawu kuwi teko. Ah, beres engko rotoke tak umbulke den pira-pira njeglok kok langit ngono wae. Ah, ngono wae. Dadi abah lawu den percaya. Ya ampun. Ngetokne kekuatan jigo pusaka mau. Heeh. Engko jiblok telepok lho barang iki. Ya, pokoke rotoke kowe iki wong sekti ngono lho, Gus. Padahalane ya ya ora jane yo. Mbok sekti mbok ora mbok kae sing meneh awake entuk duit intine. Abah lawu ben wetok yakin, ben percaya yen awake utawa Gusti sekti. Nah, iso mbuktekke wujudke keris. Nah, ngono. Nah, saiki ngene. Aku kan nang ngalas dhewe. Ditekani abah lawu. Lah, kowe saiki golek anggon sing pripun supaya orang ngerti sik mung gawe trik nguncane gawak pusaka mau. Ya, siap nguncane gaman utawa pusaka. Sing penting awake ngapusi ning entuk duit ngono wae. Ya sing tenang wae, sing penting awake iso mlaku sik. Lah engko nek awake iki cara-carane jenenge wis kuncara utawa viral utawa kondang. Wong butuh kon narikne apa wae gampang, somene kon narikne wong. Iya, iso mlaku gampang kuwi. Iya, Gus. Paham toh? Ya, paham. Yes, Gus ya. Heeh, kowe lunga sik golek kon sing golek kon sing enak, sing apik dan abah lawu engko percaya. Iya, seakan-akan awake iki tenanan. Siap. Kowe golek anggon kono. Ya. Diarah dhewe nggone ngendi ya? Oke. Lah, iki mbah lawu tak enteni kok. Ora teko-teko iki ngapusi ora iki wong. Padahal mengki wis lah dalah. Kan karo ustadku mau. Berarti iki sing tak golek Islam iki sing jare Gus sing dobel tukang ngangkat pusaka sing jare kondang sak Jawa Tengah iki karo.
Mudah-mudahan benar ya, atau Jawa Timur ya. Mudah-mudahan ora salah sasaran apa. Nek delok nang fotone ya iki Gus ya. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Wah. Iki apa Abah Lawu ya? Nah, tak tunggu-tunggu. Aku Abah Lawu kok daerah Lawu Bagian Timur. Oke. Sampeyan ana sing jenenge Gus iku ya? Ya, aku Gus sing narik pusaka. Iku lek nang daerah nggon aku Gus kuwi Gus Dobol jenenge. Wah, lah nek iki ora dobol wong iki dibuktekne iso kok, Bah. Dadi nek memang iso dibuktekne ya ora sia-sia aku rene. Soale Jawa Timur wis tak obrak-abrik Gus-gus dobol-dobol wis. Alah, Musa kok pek-pek selesai. Yo nek perkara Jawa Timur urusane wong Jawa Timur. Ya. Tapi iki ning Jawa Tengah iki aku jeneng penarikan pusaka iki urung tau gagal tur yo enek buktine. Lagi engko mung ngene terus ta. Memang aku ingin janji 20 juta ya. Ya 20 juta wis. Nah, memang tenan kayak tak gak ada duit 20 juta kok bisa di jero mobil. Ora transfer ngapusi wing kok. Lah engko transfer aku dikira lah anu tes. Ya. Aku sing nah, sing penting nyoto, Bah. Iya. Itu lah memang Gus sampean ki lek nang aku tak jane sempurna ya. Lek ning Jawa Timur sampean tak celok Gus Dobol nang kene lesu ora? Singgung ora? Yo, nek kowe ngono aku Gus Dobol ki aku yo rada kesinggung soalnya aku sombok tekne kok. Iya iya. Berarti aku tak nyelok kowe Gus ya. Ben aja kesinggung. Ya, ya, Kesane sampean kok. Yo wong iki Joko Silan jine lah. Engko lek aku nyebut Gus Dobol viral kok nek lingkungane sampean kok malah nyerang sampean malah mesake sampean. Dadi ngene Gus ya. Aku patok emang salah ngombe es mumpun jalan. Yo ngombe aja ngawur aja sak-sake kok. Ngombe iki wedang putih kuwi aman sehat. Iya, soalnya perjalanan atuh. Jadi ngene ya Gus ya. Aku rene iki ato-ato kan wis janjeni lek sampean iso narik pusaka aku sanggup bayar selawe juta. Kan lewat SMS lah wingi to. Iya, telepon barang nunggu kok. Melane kuwi. Jadi saiki bengi iki sampean buktekne sing real sing nyata lengko nek memang sampean iso berarti sampean memang ora Gus Dobol iki nek nang kono aku tak celuk Gus Dobol sepurane ae salah aku salah percaya Gus itu yo nek kowe njaluk pembuktian tak buktekne saya tapi ngobrol-ngobrol sih gampang nah. Nek aku intinya mau tuntut aku rene mau njaluk pembuktian tok jadi tapi ya nah ini nek tapi nih nek ora sombok tek nek sampean termasuk tak tak ngono juga anak-anak buah kok sing tukang yo terserah nek ora satu rontok terserah kowe nah nek ora sombok tek nek sampean siap-siap jadi korban ngegus Jawa Timur ya mesti tak tak ilmu sampean tak buang tak buktek nih pokok nah. Tapi lagi kok memang nyoto iso ya tak kowe lah tapi mbuh tapi aku yo ora terus percaya misalnya kene sampean iso mbuktekne ya aku enggak percaya segitu aja. Yo nek percaya lan urane karene kowe. Sing penting tak buktekne. Soalnya berdasarkan pengalaman aku ya Gus. Jawa Timur wis nggone Gus. Dadi sing tak alami lho. Tak kon buktekne. Ternyata anak buah sing ini sing itu sing keris ditanam se sing tak alami. Ya mudah-mudahan sampean ora kaya kae. Dan nek anak buah di anak buah ku yo ora enak. Iya, memang. Aku nek kene dhewe. Ya wis ngene iki aku wis paham. Wong pusaka iku tak tarik saka ngangi tak tarik saka kene. Saiki wis carane wis jambret iki. Biasanya sampean biasane retol jambret. Cara ya ning gelem ora apa-apa. Aku narik pusaka iki sak jam-jam. Oh, berarti ya wis apik. Lah saiki ngene anak memang ana wis sampean buktekne bintang clear. Sampean bintang untuk duit 20 juta kok aku. Ya gue jaluk pembuktian. Ring. Iya pembuktian, tapi nek ning pembuktian tak telusuri meneh lho. Sampean ngetokne keris dot. Aku enggak percaya ngono ae, saya tak cek. Oh, terserah. Benarannya. Nah, soalnya truk saat ini marajalela. Jadi aku ki rada pusing karo oleh Gus-gus sing berkedok agama dadak bengi aku alah. Nek Jawa Timur ketok karek sejelo.
Aku sing penting enek duite kok. Lah iya mlane. Kan arek pusaka nek ora duit arek ngopo aku tenan. Lah aku wani ngetokne duit iki. Ngetokne ilmu kok ora enek duite yo gak. Wani ngetokne duit 20 juta iki tantangane kuwi kanggo sampean. Tapi yo kuwi lek mau trek aja macam-macam karo abah lawuh sampean. Wah, tak tak ne tenan kok. Lah nek trek aku yo ora nggo kanca ora nggo topo. Percaya aku percaya. Saya iki sing nae. Sampean buktekne. Piye? Carane sampean piye aku tok nonton kok kena. Wis. Ngono. Kowe arep ngerti pembuktiane. Yo, sing real sing nyata. Oke, sih. Iki nang arepku. Nang arepku. Lah sing dipendem-pendem aku ora percaya. Kowe wis siap nek. Terserah ta kowe. Ajiku. Iki narik pusaka. Aku madhep rene oleh ora apa perlu mungkurne sampean. Sak marep-marepmu sing penting buktine enek. Nah, memang oleh aku tak ngadepin ning kene. Oh. Tak delok orang ngadeg apa bos. Ning kowe ora wedi kualat nek aku tenguk kowe ngadeg. Lek kowe ke Gus sembarane ya. Mengene iki komitmenku, janjiku. Lek sampean ke sik nganggo trek, memang terbukti. Ya kuwi nak tak tak kowe. Yo nek masalah kuwi urusamu. Lah iya makane aja coba-coba anu abah lawu. Delok Jawa Timur entek Gus karo sik loro sing bertahan. Ya iki sampean bekek nek. Oke. Okay. Yo cara tak delok aku. Terke koyo apa? Tak delok kok kene sampean bekek nek aku pengen roh. Apa malah wis tak tunggane wis meneng siap. Yo iki aku tak meditasi, Mbah. Nyedakne krisis supaya gampang tak parek. Deloken sak kiwa tangan kuwi nek wong pura. Apa trik apa apa kok ngomong bekekne langsung. Ya. Ruwen ngene. Ceritanya sini kaya tane. Kaya wala tala wala ilaha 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 Allah Akbar. Wah. Ternyata iso jua amale. Tuh. Coba. Loh, barangnya ora tipu-tipu. Barangnya wis olah kon demo. Yo. Yo. Panas ora ya? Biasanya nak anu panas biasanya. Ketok adem. Ya mestine barang agek jiblok wong barang agek cara carane mateng tak jupuk ya mesti rada anget. Nek panas banget orang soalnya wis tak wis tak sampean buka tak laku. Sampean buka sik meso narik resok ketok cak babone sak omah iku rada curiga. Lah wong aku narik iki njeluk njalukku pusaka wis entuk pusaka kok jebuk paido. Sing iya, tapi iki berdasarkan pengalamanku. Gus, yang wis wis kan pusaka ya pusaka to. Ora kok sak omah ini padha sampeyan saya curiga lah kok. Wis tebal sampean buka ya. Engko jangan-jangan mau tongkate apa pegangane tok, mburine ra ana. Lho, barange yo utuh. Iki jenenge apa iki? Keris apa ini? Iki to. Keris banyu mili. Dadi nek nggih golek rezeki, mili kaya banyu. Iya. Lumintu. Dadi banyu mili mudeng to kowe. Dadi nek paham. Nek mamane nggo nyambut gawe dagang yo sing tuku anggere sing tuku akeh mesti laris. Iya, wong dodol kuwi anggere sing tuku akeh mesti laris. Bahasamu yo kah tunggale, Gus. Wong tuku akeh mesti laris. Lah ning lantaran karo keris banyu mili iki engko lah apa lawo rasa kok jak sandiwara nek wong akeh laris wis apa lawo cah cilik iso nilai iku nek wong akeh nek wong sepi yo ora nang tuku. Lah ning lantaran iki lho. Kata-katamu wis ora masuk lantaran iki lho. Ora jalan. Iki mau judule kowe kon pembuktian arep pusaka wis tak tarike. Duwe 20 juta tak siapke ning mobil mau. Aman roh ta pokoke mau tak kunci mobile ning njero mobil. Lah iki saiki berhubung anu aku tak karo njupuk dhuwit ning mobil. Sampeyan enteni kene ya. Aku cek kon enteni dhuwit ra mbok isane ngopo ya. Lah tak ning mobil aku soalnya meragukan. Iki sing aku sing ragone malah kowe arep ngapusi aku. Lah. Tekonan nang Jawa Timur lho. Ini gambar ning SMS kok piye wis meneng apa ta? Sing terbantai teranus tak kirim ning karo awakmu kabeh. Gus-gus Jawa Timur. Kabeh sing bukti sing aku pemberantasan Gus tak kirim ning karo awakmu kabeh. Aku tak jebuk duit ning mobil sampe nunggu kene. Ora ana nang ngapusi karo aku. Nomor HP enak alamat Sherlock enak. Ya entang sikun kono. Wis. Ini sing penting aja ngapusi kok mlayu. Aman aman. Tunggu dalem. Aku nyebut nih mobil, entah nana nggak rasa,
macam-macam ya. Kok narik ini pusaka wis ditarikne kok ijek wirawiri. Wis tonton ana aku ora nyeting nganti. Bisa ora, Gus. Wah. Wonge mau agek njuk duit ngomong karo aku. Wonge cek tido-tido tak ora ketak. Kowe iki karepmu iki piye wong? Wis tak tarikne pusaka kok dadak tekok neko-neko aku ngono. Ketoke engko berhasil. Ini nganu Gus, ini kerisnya tak hapus, ini tak uncal gitu. Nah, pokoknya gue kan kawin awal dewe, tapi gue yang penting kan awalnya untuk duit. Nah, iya yang penting untuk duit, awal ini yang penting untuk duit. Pokoknya di pasteknya, yang abah lawu gue yakin percaya ngono wae. Ini keris apik, jadi keris kena nge jimat. Ya iki Gus sing nggur Gus golek duit iki ustate ustate apa? Aku nak nggur melu dulu. Iya. Aku wong ngoman iki terus keturutan ya cukup lah butuh air lah kita ngurung kredit motor ngurung kabeh lah padha wae dadi ini masalah duit wong aku gandeng Gus minggu nek duite selawe ya to ya minggu sing 10 ya ora apa tau apa to kat kena tak nggih nyicil nyicil kredit motor apa ngono. Oh ngene kita ternyata permainan Gus orang ngerti lah aku ngintip kok mburi Gus permainan itu permainan piye to abah lawu iki kong wong kowe njaluk pembuktian tak buktekne barang yo enek duit 20 juta tak gawakne kan ya gore ini to nanti dulu gampang urusan duit gampang aku mau karo njupuk duit iki karo ngintip injeng ngintip paham lah ngintip kegiatanmu ning kene kebenaranmu ning kene trekmu ning kene aku wis ngerti kabeh. Nah jadi aku ki ora iso kok tipu-tipu. Tipu-tipu piye ta balamu ki ngumbarang kowe ngopo lho. Mare aku ngalih kan pura-pura nyipuk duit. Tat, rene ngomong ngono ora kowe. Berhasil. Ternyata keresmu iki sing kok kon muncane anak buahmu iki. Ora ya. Lah, bukti enak tak film tak video mau aku sampean nyelok anak buah ngerti. Ono. Lah mengki pernah ngeti dhuwur ki enek kaya sinar biru juga. Oh, rasa akal-akal. Rabah laut. Jadi sandiwara mes tangkap basah. Wis ngene wae, Gus. Nek awakmu sik nekat jaluk dipak tanganane tak buang ilmu sampean. Piye tadi kita sik, Pak. Saiki ngene wae. Abah lawi ya bener-bener wong ngerti utawa wong pinter utawa wong sekti. Iya, tibake. Nah, awak iki ora iso ngapusi abah lawi. Ora iso diakali. Saiki awake ya wis trimo ora nampa ditabah lawu bae. Mulane sing luwih bodho, sing luwih goblok. Nah, sing luwih ra mudeng apa-apa lah gampang diapusi. Lah wong cilik kaya ngono kok ya oke men. Abah lawu nang Jawa Timur gus-gus karek loro mbok telu tak pek kabeh. Lah iki aku merambat nang Jawa Tengah iki makane iki pertama untuk pasien nggak sampai nggak ternyata kurang lebih 11-12 harus Jawa Timur lagi gandeng wis tak tarik iki mbok ora iki banyu milih kowe dolan karo sing pasien sing ora percaya sampean mungkin nek rezekimu yo iso kapus e lek muso aku nes nggo apa kowe ning kebun aku barang-barang dolanan cah cilik-cilik ya irang tenan kanggo lha iki ternyata gus-gus duo berarti bener informasi kok masuk arek. Aku seorang mereka kan nemu Mas Joko Arek. Jadi dari Mas Joko Arek itu masalah penarikan-penarikan kan 90% itu bohong. Jadi masyarakat selama ini sing dibohongi wakah. Ternyata ya ini ki. Oh, ini berarti yang Joko Arek gue. Iyalah, aku ki nar mlebu wilayah wong ternyata. Wah, harus permisi ya, dulu. Ya, no, terus karo wong sing ngerti. Gaweanku gagal total kok ngene. Duite kene pira-pira kene anu? Ora iso saiki arah ke balen enak pora ngarah ke balen mulai lah aku nyambut gawe kok dia lo tak lagi tak celo ibu dasar ini barang gue kok ya ke akhir rencana kok bayaran ini pieng ngono karena gue mau siap balik lagi kau lagi ayo yes ini baik gus yes balau ditinggal baik aku tak boleh pasien yo boleh pasien liane apa yang saya ngapus sih sistem ini boleh sing bocah wingi wingi sore masyarkat tahu kapan gue naik ketemu apa lawu kayak coro piye kan iya apa lawu iso kepenyut awake ngono kae iya iya yo bali yo ngale mas dari kita tak pek lo musa aku sampean wis ana apa apa-apa wis mulai rono aku te delone gus-gus ini musa ora kan itu percaya kabeh gus-gus itu agak petok ning Jawa Tengah pisane koyo ning Gus Dombo kabeh iki 1 2 3
Iya tak. Kowe mau ki dolan apa enak perlune? Sing tak kon golek pasien demen kae. Tentu ora. Soalnya demen awake wis digagalke karo Abah Lau. Ya ki enak, Gus. Ketoke wong iki ya rada ora pati mudeng giat masalah saka anjing karo pusaka kuwi ta. Butuhe iki tenanan. Nah, mungkin dienggo sosok dadi pangane awake Gus. Ya. Yo, nek iso kudu diyakinke. Supaya dhewe yakin aku ya. Nek wong iki engko tetep tak bedoki tak anu piye carane ketoke wong iki butuh tenang iku, Gus. Ya pokoke wonge kudu percaya. Nek barang kuwi barang penarikan tenan padahal kuwi yang ngurus barang tipu-tipu. Barang apus-apus. Iya. Malah sempat kan awake entuk duit to, Gus. Lah terus mbok janjene mbok maharne piro? Soko mau tak apa kuwi dhek iki wis tak gaei cecolo utawa tak gaei rego pisanan iki 30 juta iki gelem, Gus. Ya 30 juta kok iso wongnya belum bayar barangnya tak diwujudnya ya oh, moga-moga dadi rezekine awake dhewe. Iya, soalnya awake dhewe iki wis dibatalne karo digagalne karo sapa Gus Abah Lawu kok, Gus Abah Lawu kae iki. Abah Lawu ya asu kok ya ana ora ngerti kebutuhane wong iki piye. Bergaco rusak wong wae ya. Kebutuhane awake iki piye ora mudeng, ora ngerti. Ora mikir awal dari keluarganya piye kok? Ya nek wong iki wonge becik karo apik tumindake. Lah ning wong ngono kuwi biasane disangket ya angel kok. Yo saiki ngene wae. Wonge dikuken. Kok dijak rembugan kene ya, Gus? Dijak rembugan kene. Tapi aku janji kok pokoke sing matengke rembuge kowe, Gus. Mergo sing dipercayai kowe. Nek aku tak mung golek pasien-pasien. Antek ku dadi iki ya manut aku nek masalah duit engko kaceke ra sebiru wae karo kowe. Iya, Gus. Wedi dhewe to Gus kebutuhanku akeh lho bojo ya perlu piye ndro. Sing nek ra carane ngapus-ngapusi ngene iki utawa golek rekayasa ngene iki terus piye? Lah iki anggere nek wong bengisan terus kepencut to gumun aku. Gus, Gus kok ya ra kaya ra ngerti karakter kuwi ya. Padha wae aku iki galo. Arep Gus we bojo siji lah ning gendaan kuwi sing tau kae kok. Ya wis ngene sik Gus sak jero. Yo sik ha. Tanteni kene. Iso dadi ya Gus. Yo yo tanteni kene. Hati-hati. Siap. Wah, muga-muga dadi rezeki iki. Ini kan enggak nek. Gus. Dobel kene. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam, Pak. Pak, ya. Lah yo padha apa to? Alhamdulillah, saya lho, Pak. Iki saya ini nyeluk mbah nopo, Pak Kiai? Gus wae. Lah butuhmu ki apa? Ngenten Gus, lo kan duwi bar gelut. Kalah iki mbeki njaluk gaman, Pak. Wah, supaya menang. Heeh, Pak. Oh, kuwi ora tembung angel. Gampang kuwi. Danane siap. Penting aku iso menang terus nek glut. Oh nek glut wis koyo menang terus. Iya. Anggo wedoan ora? Ora usah, Mbah. Penting aku glut menang wedoane semoro, Mbah. Oh ngono. Ya, sing mbok kandhane iki to, Pak? Iya, Gus. Iki lho sing wani bayar 30 juta. Sing bayar 30 juta. Nah kuwi. Tapi jaluke pusaka lah kuwi. Lah kira-kira Gus iki iso narike apa ora? Lah nek pusaka kuwi sing kanggo glut supaya wong wedok iki engko ki ya gampang nyantol yang kowe. Tur nek kowe nyambut gawe ya iso diasi karo julakane karo bosmu. Kuwi keris. Piye? Keris e bentuk apa? Ya keris iki ya keris, pokoke keris. Keris iki sing Kiai Singgol Modot ka ya, Gus? Ya, Kiai Singgol Modot. Nek benah mandi to, Pak ya.
mandi. Pokoknya mandi. Wangger wingku keris wingku iki mbok gowo kok nek tas ning mburi wae lah kowe nglawan wong 10 kowe padha karo kowe gak duwe lawan. Ya sing sak cepete sawi kok piye gamane, Bang. Oh iya. Nek penjalamu ngono bakal tau judi. Sing penting kowe entuk keris mbayar 30 juta. Dana wis siap lah. Siap toh? Ya ya. Saiki ngene, Tat. Iya. Iki engko bengi awake kudu narikne sing apa sing dadi penjalukane Mas iki. Iya, Gus. Supaya gak iki nek gelut menang, wedokan yo gampang kepelut. Engko bengi, Mas. Wis pokoke sing penting kowe entuk pusaka. Ning dana siap toh? Dana siap. Pokoke sing mbok omongke mau lho, ning aku mau lho. Siap, Mas. Nek siap ayo mangkat saiki. Yo. Rasa dalak dinteni suwe-suwe barang wis kemiyong kok. Yo. Yakin. Yakin pusaka wingku iso gawe kowe dadi wong menangan. Rezeki yo lancar. Ora dadi lan apike pokoke dadi kamulyan. Apa jago ada to Dik? Lakune seneran. Yo Dik, tak delok isih iki ngene iki yo ngaku. Saat utawa nggone kudu an kok. Kudu tepat dadi ora sebae ne. Sik, tak delok sik. Oh iya. Cak Yan. Oh, langgone ning kene kok. Lho. Ya ning kene iki. Eh, wis tengok-tengok. Kene lunggone. Heeh, tengok-tengok. Gus, aku tak ning mburi sik, tak nyepakke minuman, rokok mergo pasien engko gen seneng ngarepe entuk pusaka kuwi den duwite engko gen lancar yo kan yo. Pasien diutamakne supaya nyaman. Aku tak nyambur sik Gus yo. Panono kodho-kodho kita ngono karo iki Mas yo. Karo nenek panganan di depane pisan. Oke, oke, heeh, siap. Ya ya. Heeh. Wes, berone Mas. Nah. Bahaya to nggih? Ora, ora apa-apa. Kabeh wis antisipasi utawa tak sinakne kabeh. Kowe aku tak ritual sik supaya pusaka ning engko tak dikuk sawo penjalukmu supaya iso keturutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ilaha illallah wa la ilaha illallah akbar. Diglok wisan ning kono wisan barange. Nek opah-opah iki opo? Opah-opah kuwi ya barang diglok mau kok ya. Coba. Tak golekane nek kuwi tengene kono. Barange ning kono kuwi nek kene wae. Wedi kok, Mas. Olah ora apa-apa ning kono wae. Tak golekane. Sik tak deteksine barange ning ngendi? Tak deloke sik. Wala ilaha illa. Haj. Wah, lho, turutan apa sih mbok jaluk? Barange wis kecekel. Ngerti toh? Apa era mbane? Wah, coba cekel sik iku bahaya. Iki urung tak ritualise supaya nyang kowe iki cara carane open-open iki gampang open-openane, ya toh? Yeah. Yo. Ngene Mas. Barang iki yo beda karo biasane. Barang iki luwih kodame luwih ampuh, luwih apik utawa luwih sekti. Dadi enek biaya tambahane. Yen napa niku? Yen nyempurnakne iki karo ya tuku minyak 5 juta piye? Durung ketahuan lagi 30 iki, Pak. Ya engko nek masalah 5 juta iki sing penting kowe ora ngapusi kudu mbok transfer. Oke. Okay. Tak weki rekeningku. Wis kena paham, kena setuju toh? Setuju. Tuh barangnya ya wis kaya ngene, saiki tunggu kene sih. Ya, Gus. Sukses ora? Sukses iki, Pak. Lho, sukses. Tunggu kene. Bagiannya di boy gue aku dan aku kerungu muda 5 juta alah tenang no pikirmu yo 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 gue aku percaya gue
wonge ora kok serakah-serakan niku yo tak bagi ra ketang hak kita ya toh. Bagus ya. Sing penting masih keturutan apa sing dikarepne. Barangnya yo koyo ngene mulusi apik kok ngene iki lho. Wis Gus, nek duwite wis di sing 30 juta kuwi wis dikekne sampean, yo pusakane dikekke masih dendang tak ayem. Tak anone, tak ritualane sih. Oh iya ya, bagus. Iki nek kowe engko arepan nyandi-nyandi utawa mbok nggih gaman supaya menangan, kerise jenenge keris singgol modot ya. Iya. Cek. Duitnya Duitan griya wau. Oh, tak bawa toko rumah mau? Mau, tak kaya gini kowe toh Gus. Oh iya, tak toko lemari lari. Aku karek gedung. Walah, iki menah wis iki apa nari. Isine mau sandiwara apa-apa. Bisa pun lagi, Mas. Apa meneh iki? Ripun, Pak. Sampai pasane Gus iki ya? Ongje. Hari ini beli apa? Padahal kandil gaman ini ya. Walah, sampai lo ketemu aku ya gak keliru ya. Ini sana sampean ya. Entah apa nih? Ceritanya ini, tak ceritanya. Ini cerita saya. Sampean menang. Kayak anak buah menang. Begitu orang itu kok ngurungnya. Wewe orang nyambut gaya. Wewe karena itu biar tau. Orang sama macam-macam. Tak mbak. Iki mbien kaya. Aku pernah moro bongkar terke iki. Keris ini. Lho, keris iki lho. Iki di menes tak bongkar nang kebun nang alas lereng lawu kae. Ya iki barang iki sing ben kae iku sing ngecrol kae kemburine trek ketemu. Lah rupanya ustate karo iki kon golek pasien untuk sampean. Sampean alamate ndi? Kula kae Gunung Kidul, Pak. Wes cocok ajar. Sampean lingkungane sampean wong tani wong anu? Oh, petani biasa, Mas. Oh, pantesan nek kena dihapus, Mas. Mas. Terus nah, ini enak pasar ini guys. Aduh, aku pikiran ya. Berarti orang kena di sampai ini tak ceritanya ya. Sampai di janjian ini duitnya piro? Jarak 30. Terus dibayar? Sampun, kurang 5 juta nih. Terus aman, soal duit itu tak jalur ya. Tak rampasnya kan tak hipnotis ya kan turu apa. Saya ingin ya Gus atau Ustadz acara mlak tipu-tipu wis ora sang ditalani. Ora sange ngindar kok aku. Aku iki wingi jane ora arep mulih ora isih ning wilayah kene. Dadi kegiatanmu sing ngene iki tak monitor terus. Tak monitor terus selama sampean urung tobat ora ana. Terus kowe ora kanggo nek aku tak buang ya, Mas. Iki terus 5000 ning pasar iki. Dadi anggone sampean Mas sampean. Nggo pengalaman iki ya. Padha aku ya. Iki Gus iki Gus Dobel, tipu-tipu kena Jawa Timur wis entak Mas ngono iki. Ye, arep bali nene. Ngetap. Krisi kan sitap. Ya Gus. Tak usare. Apa lho? Golek. Tetep golek panas yen nek Gus. Awak Gus. Arep ngajak ye. Hah. Ayo nanti kae. Ayo maju.